sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit sedya hambela pangsa milada ing nyawa samya prataruna susumane mangsa Ya. Boy.
kala semanten wekdal mekaripun agami Islam wonten ing Demak Bintoro. Salah satu galing Prabu Brawijaya ingkang asma Raden Trenggono Kusumo. Hanami jejiban luhur siar agami Islam wonten ing kedue ingkang sisih lèr. Wonten ing samadyaning raino Raden Trenggono Kusumo dalah para prajurit kendel sawetawis wonten ing alas ompo ingkang saperlu nindakaken ibadah salat luhur. Karana boten wonten toya ingkang kangge sesuci kanthi kasektenan Raden Trenggono Kusumo ingkang ngasta pusaka Cis Daru Puspita suhu keparipun Gusti ingkang hakarya jagat. Pusaka katajepaken ing Bantala sinareng sirnaning Sengkala satemah mijil tirta kang wening saha malimpah-limpah. Toya awujud sendang ingkang aran Sendang Ayumbung Gedhe. Raden Trenggono Kusumo kadherekaken prajurit kang niti kutu ingkang jujur Laskar Trenggono Kusumo. Raden Trenggono Kusumo Wulandara myang prosantri lan prajurit tansah nyadong sing Gusti
mubeng bawana gumelar jajak tekad lan estining manah mung tansah nyadong sing kang maha kuwasa.
Bandung tumia angin kumirah hutan taras gorleso tutur hakakari. Cek saya. Nah, ngono. Ki, lho. Napa kuwi? Lho. Umat maneh ki. Kemin. Bola kemin tinggi. Wis udute nyong kecelup banyu. Kita paringi nganu lho. Cek ya. Miki. Kuwi nang kono miki Mas Bro. Nah, Tabu to. Ki lho. Wis diparingi mik karo kadang panitia wis. Piye? Kalah. Nungguin ya. Pancen kurang kejar kaya ngono kuwi kok. Sugeng dalu. Sedaya masyarakat wonten Ngadarja mriki. Wakeh tenan. Iki Pokoke meriah iki to, iki balane sapa? Balane para kemin. kemen-kemen ngene iki apa? Iya. Ngefan lho, Bos. Ngefan?
Ora. Alhamdulillah nek ngeven ya. Mesti. Nek ngeven ya tulung sing apik-apik ditiru, sing elek ngene iki ya rasah ditiru. Ya ditiru, sing elek kudu ditiru. Woi. Ya ora apa-apa, jenenge seni ya ngono kuwi to, Cak. Nggih, ajudan, Wes sik. tolong bawakan peralatan saya, ajudan. Wah. Ayo celeng masuk setunggal. Ah, Masuk setunggal Ya, celeng. umuk sithik-sithik to ya. apa mbok? Ngene iki ya sekti modake. Celenge mlebu siji loro. Loro. Ah, ngene kono kae. Iku lho wis tak siapke ning kono lho, Bos. Oh, lah romok. Lah Hei! Kluyuran metu aja metu atuh Oh, to. pancen jenengane iki apa Wis tak sih? siapi. Komen malah. oh caleng. Oh, Sensor. no iso kliru iki. Kene. Oh iya. Ngopo kuwi? Nah. Kuwi kok sik. Nah. Mburi sik. Wis kene. Kudu nganut karo Ratu Kemini Wis. kudu nganut. Sesasi bayarane 1 juta wis kleru wae. Nggih. Yo pancene lagi celupane. gegladi to, Bos. Wakai sisan nek arek nyambut gawe iki malah Nah. kuwi disokke. Keminanyaran kayane. Ora. Wah, isih training iki angel duwe Ya ora prajurit apa-apa. teh. Ora apa-apa, Bos, jenengane lagi Isih latihan. anyaran ngene iki. Sing penting aja japlaki ya, Bos. Yo. Ya karo nunggu ya cangkemane cah. Siap. Kita kasih di Kadirjo cangkemane cah. Larase 6. Kadem. Ya ya. 6. Oh, dang de, retak tak entak, dang tu, tot. Iki malah. Keranjingan pancen. Ki momen keseniane tak digawe sing ora diluhung. Ya, pokoknya sing penting rame ya, Bos ya. Oh iya. Heeh. Nah, ngopo meneh iki? Awas lu. Mbebayani para penonton iki lho. Selama cangkeme dhewe aja ngasih Adegan lho. berbahaya, mohon untuk anak-anak jangan meniru ya. Ya. Untuk bapak-bapak boleh. Ibu-ibu boleh, Mbak? Ibu-ibu yang masih belum punya suami boleh. Apa bedane? Jar rambutnya dobong, Jar. Sal rambutnya dobong. Tepuk tangannya putih ke. Wah, pinter tenan. Bola Kemini pancen ora ming pakanan geni ae doyan nih. Ora wani. Ecek. Ora atru. Oden. Udin. Nah, Sing jenenge Oden ora betah. ya. Nah, ora wani lho, Bro. Pengumuman ini duda beranak 1 ya. Ya. Wis balen. Oh, Orang kena. Tit ngono ya. Biru. oh alah sik tabuhi sik tangale. Nggih. Mas niki teng aren ampun tengah terjo wau kliru. Loh. Apa meneh Cik Jo? Pokoknya sing penting memeriahkan iki acarane kadang-kadang kita saka ngaren. Malam ini pokoknya meriah. Wait. Oh. Ya. Radio. Urangka bangsa original. Oh. Ya. Duh.
Ya. Ya. Wis to. Laguane ketuane Kemining ngono kuwi. Ketumbone para Kemin ana ing kata-kata kudu geser iki. Nah, ini saatnya ditunggu. Arep ngapusi sapa meneh kita buta? Ya, sopo sing biasa entuk cewek, entuk cowok maju, ngene. Ya, monggo kadang-kadang penonton derek berpartisipasi. Ini. Munggah kowe oleh Ono bonus lho. kantong ajaib mengabulkan berbagai permintaan. Wah, Iki kecil-kecil cabai rawit Keren. wanen. Iya. Sing gede ora mesti wani, cilik wani. Ayo sisan. Iya. Mosok sing ayu-ayu kalah harus sing ngene iki. Lho, ndi? Sampeyan ki goleke sing ayu apa piye? Biasanya sing ayu njaluk diparani. Nah, kudune ya kudu samang ya maju to golek. to. Wes, jagong Mas Lila-cili golek sing ayu iki. Ya. Kuwi bagianku kok. Ojo kalah-kalah to, Bos. Kita kenalan dulu. Namanya siapa, Dek? Arini, Ah? Arin, Oh, namanya Ayuni. Oh, ngawur. Sama- Oh. Lah, Arin, Oh, Arini. Dari mana, Dek? Arini. Wonosroyo. Oh, tepuk tangan Arini semuanya. dari Wonosroyo. Yang satu ini Jauh ini. Septian Dwi Arjuna, Septian Dwi Arjuna. Ya, dari mana? Josari, Josari. Josari. Wah, tepuk tangan, ini anak-anak hebat. Semoga besok bisa menjadi anak yang Baik. luar biasa ya. Ya. Ya, di sini kosong ya. Kosong. Kosong, Bos. Kosong. Surapan Ora lagi. muni kosong kok tak balik keneng mae. Kosong ya. Kosong. Ki nonton kosong ki. Oh, kosong. Oh, toh. Ya. Ajak Iki ya guyon. kosong. Oh, ora ono papane. Ya, kita tutup, coba ditutup ki. Iki. Tutup iki. Nah, isora. Duh, katas. Duwe sing sok ditutup nganggo rating ra. Duwe, Pak. Ya, ini kita kasih mantra, ya. Mantranya kok cu. Pujo pajapu jadi jadi guru. Wah, lah pikirane iki sing positif lho. Pujo pajapu jadi Asu. wah. Maklum nggih, niki ingon-ingonane kathah ngoten niku wis gawon. Nggih, santai. Bareng-bareng. Ayo, pujo pajapu jadi guru. Ayo. Nah, nganu ya ganti-ganti. Lagi orang berhasil kena ngono kuwi ya. Hot, Bareng. sontolo, hot. 1 2 3. Pujo pajapu jadi guru. Amin. Besok semoga jadi guru ya. Ya. Ini coba kamu yang ambil sekarang. Satu dulu. Nah. Dapat apa? Wih, Dapat bro. apa itu, Dek? Turangga Beksa Giono, Wah, punya gandengan kunci Turangga Beksa Giono. Terima kasih. Tas dulu. Kasih Ya, silakan boleh kembali ke tempat. Nah, wis. Atruk banget. Cocok. Oh, bisa ada sisi. Kok dikaleke kriye Pengen? mesake iki lho. Pengen dah? Oh, pengen coba ambil. Hati-hati, ono ulone. Yalah. Wah, dapat juga ya. Tas dulu. Dapat juga Ya, ternyata. ya, silakan boleh kembali tempat. Ya, terima Nah, kasih. Ayo saiki lurusin Yo. rada gede. Iki lurusin kok gede piye, jek nyari wong piye. Siwan, gue sesuk meneh. Ah, Wah, ini masih ada satu lagi. Siapa yang mau ngambil ya? Duh. Lempet kabelnya. Siapa yang mau maju? nyong. Nyong. Biasanya tukang kamera ya. Kene Mas. Ya, tukang kamera kon juga. Tolong. Oh, iki Mas. Ora ono ae. Oh, ini. Oh. Wah, ono iki. Ya Oh wis. iya to. Nggak apa-apa, ngalah ya Mas. Wis Oh, ngalah. maju gue jenenge Ya, yo. namanya siapa? Kasih penghargaan to. Altaf. Dari mana? si Jero, Si Jeru. Kuk Jero, Altaf, iki ora takon ngomong-ngomong. Cuman Salah tak toh. suruh menjawab ya pertanyaan. Tokoh yang ada di truk Truk Beksa Giono itu namanya siapa? Ngawur. Ngamul, Hah? So, enggak tahu namanya Anio. Ki Ageng Trenggono Kusumo Nah. ya. Itu yang menyebarkan agama Islam
dari mana? Demak Bintoro. Wilayah Temanggung ya. Iya, Di betul. daerah Kedu. Itu bukan pertanyaannya. Pertanyaannya ya. Ini dengarkan baik-baik ya. Ya. Pertanyaan. Ayo jagongan sing penak karo gawe kopi. Pertanyaannya, siapa nama Simbah yang ada di belakang itu? Yo tanya Yo piye carane angel, ya. kan yo angel. Sukumen. Apa? Sukumen. Sukumen. Apa bener loh? Nekat, jaluk ngapura kowe. Kudu Wah, salim lho. niki putune pun nganu katanya Mbah Sukimen ngoten. Laras Wah, gaul kowe. Oh, jangan kurang ajar. Laras, oke. Oh, iya. Oke, paringi mawon setunggal niki nggih. Nggih. Terima kasih. Tos dulu. Oke, tepuk tangan semuanya. Mohon maaf bila banyak kekurangan dan kesalahan itu terima bagian kasih ya, dari Balo. saya. Kelebihannya dari kalian semuanya. Ya. Wah, Yuk. apa sistemnya? Ayo, lanjut dong. Siap. Musik.
Marimo wanyune Dian Trenggono Kusumo winong wong dening Gustine Jrek Dadi Banyu. Ipro kadang kawruhana nyoto lamun yen iku dinasti antun nugroho yang agung saking pangeran Nira wujud sendang gumelar tirta kang ayu ora kabeh kawula kagem kesakahe Wekaten pamirsa Sutrisno Kiaran Sendratari Laskar Trenggono Kusumo saking kadang-kadang turangga beksa ingkang saking tlatah Giyono Kecamatan Jumo Kabupaten Temanggung. Matur suwun dumateng kadang-kadang panitia dalah sedaya warga wonten ing dusun ngaren mriki ingkang sampun kepareng hanimbali kula sarombongan ingkang saperlu nere mangayu bagya wontenipun adicara ing dalu menika lan mbok pilih sapisowan kula sakadang anggenipun asung panglipur dedek gegladi kada kekirangan soho kirang samudayanipun mugi kersa panjenengan sedaya hanglu bernosih samudra pangasamu bareng kula nyuwun pamit saha nyuwun pangestu mugi lambang kula sarombongan tansah mangiwilujeng nirbaya nirwikara wonten pringga bayani marga saged pepanggihan ing sasanen wekdal nuwun matur nuwun.